renabung undi mustikane pucuk tak aran pecut Kyai Samandipan. Marikanipun Jawata Agung minangka priambili sang bapa. Meminta marang anugrahaning Gusti Kang Prabu jagat ambrih kalisa ing para putra. Wah, sirep siksen permana datang ono sabdawaning walakang kalisik rono-rotan datang sami rono datang lumampah risang bopo ngadeg jebret Cinonggro kaduku Gusti Kartosumbare Jojo ora pedas getane jalapa kameraluh prasna biyanto cip-cipan pribentayangan digekek gendruwo elo-elo banas pati ora bakal pedas getane sang bopo kang jikuk jumeneng canggraning cemlorot kadya dari madani jagat tentrem mayem marganing rahayu sak beja-bejane wong kang lali tetep bejo wong kang sugih iling lan waspada sapa kang nandur besok bakal unduh wae makarti unduh wae tumidak risang bopo aku bumi kaping 3 prapon ing marang karubraning sang Ibu Pertiwi punika ugi minangka pamaling marang tumraping sedaya permanungsa yen manungsa asale saka lemah besok bakal dadi lemah. Wah, Cinonggro kadya daru sumebyar kadya lintang bima sekti candraning risang bapa ingkang mundhi pustikaning pecut kang aran pecut Kyai Samandipan anggenipun risang bapa gemelegger swarane gumoban dumebet Cinonggro kadya Kyai Mangga Sasa kapucutake bumi segara merapat gunung jungkur segara asap apa maneh yen bisa betake jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi jemlegger swarane gawe diri sing jaga jemlegger swarane abedah kawah condro dibuka wah raka